Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Kita wayain ngapain masak jangan goreng telur pemirsa, goreng tahu. Nah, jadi ya mari bernarung munggah dan ketinjangan. Jangan tahu mbek tempe. Ini pagi wisan pemirsa. Ayo kuwi. Tuh. Tahu mbek tempe. Iwak. Jangan iwak. Nah, bumbune jangan, guys. Mangkok. Nek wong kene iki diloloni nggih bumbu ngene iki ndek ini. Ora kaya wong merah ya dadak blender ngono kae. Asik barang itu. Brambang goreng. Wis. Malah pecah kok santene. Nanti pateni. Ya iki. Lebokno, guys. Paling duduk dhewe nek tempe. Ya wajar. Saya wis udah sih kan punya ya. Gasal yo. Wis kuwi ae intan dilok nek emak. Tak kudu dhewe iki wajar. Mbek tempe sudah. Bone mateng. Wis. Iwake jangan lode iwak tempe tahu endok. Tempene urung mbok kakno iki. Aku tak tuku sabun sih tak isa-isa kok. Perintah ae kok. Mulai wis ada jajan, guys. Aku wis adus karek jajane mang sindi. Mbah mboten iya memang dhewek nang mbah apik. Kudu. Mbah oke iya paling. Iya. Lho, mbah mosok ndi mang kok adono mang. Ono. Tasku ku lho, iki aku. Lebokno to, Dok? Pindho. Ora, do jangan ngene. Kulo tasku tak glebung tok. Kamu dek kresek iki banget tenang kowe. Ka sampe dek kresek. Lah kresek. Mari. Obrak nggih. Ini nang jero. Ngene. Nang, Dok. Mulai apa ya teratur. Ini sing ngene. Tekak. Sing mulai uang. Jane iki mulang dhisik kok kene dhisik ya. Sik nang buang bentar kalau buku bersih nah. Ya nam ke? Nam, ini. Kamu ini nak turun. Jadi bakung deh. Aku ngomong mbak-mbak Ning kene dikeki jangan sego jajan. nek ape awake panas iki kene panas, Pak. Iya. Biasanya kan enggak, itu kenapa aku panas? Ya, godong. Kari
ndelok Peri. Ndelok tadi. Peri sik delok. Bu, berak-berak nduk iki. Peri siram banyu ayo. Peri Iki nang kene, kamar. Man ora? Mam mangan. Goyan nduk goy. Ora gelem masak kok. Nah, buku. Mana nama ngunyah kok entah deh ya. Ndelok Peri ya Bang. Sarapan cek, beli sarapan cek. Iya. Itu nah sarapan apa ngomong tuh muslim ora. Buat orang cok iki. Ndelok ndek aku ndelok. Ya itu aku. Iya. Ini cuma tidur. Ayo nang budi nduk. Ndang. Weleng poso-poso sekarang iki ora buya. Ya jajan mantap ya. Jane ndi? Awake mau cuma bar pokok. Awak cilik kan iki. Ini pemeriksaan wajar. Kok gelem Kenapa dijak. rasa disalin? Iya. Tinggal Sarapan ngene Mbak Dian. ngumpul-ngumpul Iya, delay dingi. Jak Oh. Dingi Ada pokok ning ngene awake mau. cuma awal ini langsung. Ya jam segini Siapa jam yang panas ngomongin tekan. foto sampai ngompak? Iya. Delay iki nek Ngambil apa ini sama ini sama. iya. Malah aku bisa ngajak ini. Sing ngoro sapa sing mbobot sapa. Ngono ki pikir rasa awal mang kowe. Kan kesane cepet antum kan aku ya tak. Lah kula ngirim barung duit Bu lebar ya sana. Kontrol orang sana juga. Kon sapa? Kowe kondo ning kono, kono ki nggone wong sipil. Masih sering mau pemeriksaan. Balik kita dari sisir. Terus bawan isbar ngene mbak. Alah nembe wong bakso pokok ngene bae. Bagi nemu. Nggih. Oke, mari kita berangkat budal dhewe iki, guys. Sesuk cek gaweane nggo mulih ning gone merah. Iki mbak Isma bar mulih, guys. Ki mang nyetir dhewe dadi gak iso midiyukno sing ape tinggo ater-ater ki mang wis bar ning blek kuthuk ambek ning opak sak wesan. Wah dijak ngoceh lek ning. bodoh. Pokokan gue dhewe yo mbarat akeh yo. Ngalah buke ngopo. Cek ning omahe Bang. Ning mak. Bisa. Make. Wong koyo dipangan bareng-bareng. Ora lek omahku ki Wis onyok-onyok kaya ngono, anakku awake ngene mbok kon mulih ngidul lek yo anakku medhu. Aja ngene bae. Kuwi pangan bareng. Jajane sepura jajane kae nek tak umur sari tambah iki. Yo lah ya. Iki kok nanti. Duh ben nanti yo. iki jangane tak talenane. Yo sik. Iki ra ning sisir e. Yo. Lho, ndang aku ngurung ya. Iya kurang ditahu lah. Apa itu? Wes wong ewangi suruh mangan iki. Wes rewangan. Dudu anak kabeh kok. Ini nak melok ibu. Marika dudu anak. Dan besok kan dan nusul. Besok genten ama gede, genten aku sing anu, Kesel. kuwi sing ngomong. Sewengi ra turu sampai jam 12. Tahu kok. Untuk balik. Ya, boleh. Enggak melok. Bara. Ayo dicampur. Melok mek apa dalane elek. Ora usah melok ning sisir. Kok melok ning tumireng kono lho. Sing bayu penong kilo rondo. Tak ada lagi. Ngeterno sego kok dalane elek. Plastiki. Rasa iki ku lho. Iso kabeh.
sarapan sih, Mak. Kak sarapan? Kak. Rasa ki kok gak ada. Baik budal. Mau piro? Ayo ki wis. Wis. Ki gak pethuki. Gak kerasa kah? Iki, Mak. Rasa enak nang ndi? Ayo. Dulu lah, jangan. Rasa ku ya kurang sih. Tunggu berapa, Is? Tunggu apa ya? Tunggu apa ya? Wes. Udah iya. Kayak tak betul nang wis maksudnya inang. Tak juli. Apa? Ya patukno ku, Mak. Iki. Ya. Wis, kayak tas. Ki sisir loro. Terus udah ngabung kuwi. Iki lah kae. Kayak sisir kayak RT. Ngono. Ora padha ae lah. Lagi kok rasa disalini kan terus. Lah ya padha ae. Heeh, wis malah. Dendang Ya. aku kuwi. Sik tak anu. Dendang aku. Wis. Berangkat. Selesai ngene ya pemirsa, tak jelaskan ki wis selesai oleh ater-ater. Ceritane kuwi Mbak Isma sudah punya konten telu. Dan konten kuwi urung diupload karena sibuk gawean sewengi iki mang. Lah terus ning gone wifi ning kidul kono. Ceritane ape ngupload. Wis tak upload kabeh konten kuwi. Telu wis tak upload. Ijek mlaku uploadane urung selesai. Video asli kuwi aku pengen susitoke sing video keempat. HP-ne gak muat. Akhirnya aku ngapus insut sing wis bar tak garap kuwi mau. Jadi konten telu kuwi wis ilang, guys. Dan ternyata tak tinggal ning kono HP-ne setengah hari sampai sore. Aku bar rampung ater-ater tak delok kuwi wis gak enek. Maksudnya gak berjalan konten uploadane telu kuwi mang. Delalah tak delok wis gagal cara mono wis rusak cara mono wis video asline wis hilang. Lah ning gone sampah ya wis tak hapus misan. Biasanya aku gak tau ngapusine sampah. Dadi wis ilang kabeh. Aku pengen golek aplikasi sing iso memulihkan file wis gak nyandak pemirsa. Wis kok saking kopiore bingung misalnya gimana. Jane eman-eman pipiyene mangki ora tak syutingno soalnya ater-ater ning gone tumireng udan deres pemirsa ning kono kuwi. Ora iso nyuting ning perjalanan iki mang gak iso. Ngekeki mbahku kono. Mang ater-ater ya nglanjutno ater-ater ning gone pun bekutuk, ning gone sisir, ning gone ngompak, ning gone tumireng. Wis bar iki. Ya cek gawean neh nggo mulai sesuk pemirsa ya wis semangat ae ilang ya wis ora rezekine ngono ae. Ya kesel-kesel jane ya rada piye ngono wong ora stream sak konten lho pemirsa iku 3 konten, ora konten sing sithik. Karepku kan ora duwe paketan pemirsa, nek nggo paketan kan ngupload konten kuwi buat lha aku ning wifi dadi tak upload sekalian 4 malah HP-ne ora kena dijak kerja sama. Kadung ki mang komot kepenuhan ra iso nyimpen insut. Lah tak dihapus video asline ya wis ilang. Engko nek gaweane disunting neh ben malah blenger. Yo pas lagi aku dolan rene kae pemirsa kontene kuwi kan urung tak upload kabeh. Agek teko kene ibuke bubut-bubut iwak kae. Dari kuwi sampai gawe jajan ilang kabeh. Karek mok sitok tok mau videone. Mbek video loro iki, engko 3 mbek kondangan. Jek duwe 3. Jane 3 mbek 3 6 video. Ilang 3. Ya wis ngono ae pemirsa, kontene wis tak tutupi. Terima kasih pokoknya bolak-balik sing wis selalu support
Mbak Deni mbek Mbak Isma kontennya yo sing ngene iki wong terai ya mbek mergawe ya pemirsa. Dadi yo iwut soalnya apa-apa budal dhewe ora enek bature maksude ngono. Ora enek ngewangi ngono lho pemirsa. Ya wis ngono Mbak Isma pamit becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kene mang udan guys, ki ape mandi. Oke.